Akhirnya nopo? Rojo bilang, wes, sampean ora lulus, ora terima. Loh, kok gak keterima? Padahal dia jujur. Kok gak keterima? Terus akhirnya orang ketiga masuk, seret. Wes, langsung ayo. Sampean mau kerungu apa ora? Iki entutku kepireng. Saya dengar raja, ambune primen. Orang ini diam dan menjawab, kulo pilek raja. Niki mriki riyen geser ke sini ben mboten nutupi sing kono. Geser. Geser sayangku, adik-adik geser ke sana atau duduk, duduk. Ah, duduk mawon mboten napa-napa. Dadose pripun kula hadap kanan napa kiri? Mubeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ajare mubeng. Lah kula salam sampun mubeng, sampun kula panjangkan. Tapi masih banyak yang sibuk gawe status. Malah orang jawab salame kula. Mboten napa-napa jenengan damel status, tapi nggih kalian jawab salam. Nggih. Kula baleni salame sepindah malih purun jawab napa mboten? Purun jawab napa mboten? Sing jawab kula doakan bisa berangkat haji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabar. Arep difoto. Ah ya cepet, cepetan. Ayo cepet, cepet. Cepet, nah foto cepet. Sampun apa dereng? Dereng, ya cepet. Sampun apa dereng? Sampun nggih. Kula nderek salam sepindah malih. Salam sekali. Ki foto pisan. Sampun apa dereng? Sampun apa dereng? Dereng terus. Ya sampun nggih. Kula nderek salam sepindah malih, salam sekali lagi. Niki tapi ngapunten, kula nderek tanglet rumiyin. Niki pancen mejone kosong ngeten nggih. Oh. Memang tradisi di Tegal pancen mejone kosong ngeten nggih. Mboten ora njaluk, ora njaluk. Mboten nyuwun kula, mun tanya tok, tanya saja. Mun takon tok. Sepindah malih kula nderek salam, tapi sebelum itu kula tanya dulu, jenengan pengine pengajiane sediluk nopo suwe? Pengine pengajiane suwe? Nggih pun, sing semangat nggih. Kula cek semangate rumiyin. Shallu ala Nabi Muhammad. Ad-dinu lana wal haqqu lana. Napa oh? Mboten purun ngiringi kula to? Mboten muni. Oh, mboten muni salone. Nop, biasane ngiringi napa mboten? Ngiringi nggih. Ngapunten mengganggu kula. Monggo diiringi nggih. Mengke jawabane sallu alaih ngaten nggih. Kula bagi jadi 3 bagian. Nggih. Mriko regu A, mriki regu B, depan regu C. Kok iso F iku lho. A, B, C. C. A, B, C. Regu A dulu. Sallu alaih. Allah. Ora kompak regu B. Sallu alaih. Ya wis semangat regu B. Regu B ki koyone wis mangan, sing regu A koyone tua-tua. Monggo Mas, yuk. Ad-dinu lana wal haqqu lana wal 'adlu lana wal kullu lana. Allah al-Islam lana dinan wa jami'ul kauni lana wa tana. Ad-dinu monggo wal 'adlu lana wal kullu ya Allah al-Islam jami'ul kauni lana wa tana. Monggo dilanjut kesibukannya malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah la yasrukul khaira illallah. Bismillahi masyaallah la yasrifus su'a illallah. Bismillahi masyaallah ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masyaallah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah wa syukrulillah wal khairu wa syarru bimasyiatillah la haula wala quwata illa billah. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispuh, para bunyai, para kiai ingkang kawula takdimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, pejabat pemerintah, segenap warga desa Purwahamba ingkang kawula hormati tokoh agama, tokoh masyarakat, bunyai, kiai ingkang tumut hadir, ingkang sangat kula harapkan manfaat barokah ilmunipun. Ingkang kawula hormati tumut hadir ugi Bapak Kepala Desa Purwahamba. Bapak Nizar Hasim. Pak Kades tumut hadir napa mboten? Tumut. Kang kawula hormati Bapak Siwi Sabto Raharjo selaku Kepala Sekolah SDN 1 Purwahamba. Ingkang kawula hormati Ibu Dr. Dewi Aryani MSI, Ibu Ragil Trisna Setianingrum SIT sebagai anggota DPRD Kabupaten Tegal. Tak lupa Sohibul Hajah sekeluarga, keluarga Bapak Adi Gunawan kalian Ibu Maryam ingkang Marianah ingkang mengkhitankan putranipun nggih menika Adik Raditya Ahyan Gunawan ingkang dihitan putra pertama saking Bapak Adi kalian Ibu Marianah. Pertama kula ajak jenengan ngucap hamdalah riyen sareng-sareng, monggo. Alhamdulillahirabbil alamin. Siang menika kula jenengan saged kepanggih yang insyaallah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Niki insyaallah sehat sedaya nggih. Sehat alhamdulillah. Insyaallah sing tumut hadir tenggene mriki kula doakan sehat awake, panjang umure, lancar rezekine, saged ziarah Mekah Madinah, lunas utange. Sing amine kebanteren utange tambah akeh. Dadi ngapunten, pertama kawula mesti ngajak alhamdulillah niku wis pasti. Amargi napa? Karena benjenengan iling, biar jenengan ingat bahwa tenggene donya sing diparingaken kali Gusti Allah tenggene kula jenengan niki semuanya bentuknya adalah nikmat. Tergantung bagaimana sudut pandang jenengan melihatnya. Ana wong diwehi masalah penggaweane ngersula. Semerap ngersula? Ngersula niku sambat. Napa? Nak basane wong Tegal napa? Ngeluh. Ana wong ki penggaweane ngeluh, penggaweane sambat, penggaweane ngersula. Kena masalah dia sambat, dia mengeluh. Tapi kalau orang yang melihat dari sudut pandang yang berbeda, dia kena masalah, hatinya langsung mengucapkan alhamdulillah. Loh, kena masalah kok ngucap alhamdulillah? Adanya masalah adalah untuk meningkatkan derajat kita semua sebagai hamba. Semakin orang itu pintar menghadapi masalah, semakin dewasa pemikirannya, semakin bijak dalam memutuskan sesuatu. Betul? Maka jangan lupa mengucapkan alhamdulillah. Karena tidak ada manusia tanpa masalah. Leres nggih Bu nggih? Kabeh nggak ada masalah dhewe. Semuanya punya masalah sendiri-sendiri, tergantung bagaimana sudut pandang jenengan melihatnya. Tapi ngapunten nyuwun sewu, tapi nek jenengan penggaweane sambat, kerjaannya mengeluh, memang manusia niki pancen penggaweane sambat. Innal insana khuliqa halu'an. Menungso niki pancen penggaweane sambat, diparingi udan sambat, panas, gerah, adem, atis, sambat terus, diwehi ra duwe duit, utange akeh. Tiang mriki wonten sing kaya ngono? Wonten apa kathah? Kathah. Tiange nggih dugi ten mriki. Dugi semerap kula wonge nggih kudung coklat pokoke. Kula mboten nate takok daripada kula kena dhewe. Sallu ala Nabi Muhammad. Maka pentingnya kita punya rasa syukur. Kalau orang punya rasa syukur, Allah akan tambah nikmatnya sebagaimana yang sering kita dengar, la in syakartum la azidannakum. Ana wong kok pinter syukur, Gusti Allah bakal tambah nikmate. Wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Ana wong kok ora pinter syukur, penggaweane sambat, kerjaannya mengeluh, Allah bukan malah mengirimkan nikmat, tapi malah mengirimkan azab. Kira-kira jenengan kepengin azab nopo kepengin nikmat? Nikmat. Maka jangan lupa mengucapkan alhamdulillah. Lillah. Ngaji awan alhamdulillah, kepanasan jenengan mboten kepanasan kok ana terope. Saged ngaji bareng lillah, tambah ireng. Bagaimanapun kondisinya tetap ucapkan alhamdulillah. Salawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Ibu, ibu, ibu. Napa napa? Ada mriki. Sik to kula bingung aku. Dados nak pengajian tenggene mriki penceramahe pancen mubeng ngoten niku nggih. Katon ayune. Ya kawit biyen. Sallu ala Nabi Muhammad. Jadi kalau jenengan sudah pernah ikut pengajian dengan saya, pasti tahu ada sholawat yang tidak mungkin kulo tinggal, sholawat yang pasti kulo istiqomahkan untuk membaca. Tidak kulo baca kecuali di dua kondisi. Kulo pasti membaca ini kecuali pas kulo kelalen, nek ora pas kulo gugup. Nah, wis pinter toh aku basa kene toh. Nek lali niku napa? Lali. Nek gupuh napa? Gupuh niku terburu-buru. Nek mriki napa? Gupuh. Wis pinter aku berarti. Ora kula waca nek pas ora kula kelalen utawa pas kula gugup. Sholawat iki mesti kula baca. Kenapa? Saya berusaha istiqomah. Nah, kepengin dungane mandi, kepengin dungane manjur, kepengin dungane mujarab, carane kudu duwe istiqomah. Jenengan kalau pengen doanya cepat diijabah harus punya istiqomah. Istiqomah nopo? Istiqomah apa saja. Istiqomah itu sesuatu ibadah yang dilakukan secara konsisten, terus menerus, kontinu. Nak boso Surabaya ajeg, nak boso Tegal nopo? Oh sami, sami. Jadi ajeg asline nggih bosone nggih meh-meh sami kok nggih. Nggih padha wae, nggih to? Nak Tegal niku bosone halus napa kasar? Ah, jujur, jujur, jujur. Nak basa Tegal niku halus napa kasar? Kasar. Nak Surabaya nggen kula halus. Lha nggih. Saben-saben mustaka kedahe semerap. Nak mustaka tenggene mriki napa? Hondas. Sirah. Saben-saben menungso kudune semerap bahwa nek kepingin dekat dengan Allah kedahe gadah istiqomah. Istiqomah tapi yang baik-baik, sing sae-sae, sing api-api. Kenapa para kiai itu doanya manjur? Mereka punya riyadhoh, punya tirakat. Para alim ulama niku dungane nek sekali donga langsung diijabah. Kenapa? Karena punya riyadhoh, tirakat. Bosone wong Tegal tirakat napa? Tirakat. Jenengan tirakat mboten saged abot-abot, sing enteng-enteng mawon, sing penting istiqomah. Khusus sholawat niki mangke kula mboten diiringi rumiyin, kalih grupe tidak dibakingi dulu. Khusus sholawat niki fokus tenggene suarane jamaah sedaya. Kula nyuwun tolong jenengan nek kepengin ditoleh, semerap ditoleh. Kalau ingin aku menghadap kepadamu, kalau ingin aku menoleh kepadamu, nek melirik, ngelirik. Kalau engkau ingin aku ngelirik kepadamu, Tolong jenengan sing khusyuk, sing khidmat, yang khusyuk, yang khidmat, tapi suaranya tetap keluar. Niki tengah-tengah niki napa toh? Wesi pembatas. Oh, gue lewat sampean. Lah, aku liwat kene mau li ana sing muni, "Lah secili." Nggih, monggo. Khusus sholawat niki sing fokus, sing khusyuk, sing khidmat, yang khusyuk, yang khidmat, semoga segala keinginannya tercapai. Semoga setuwoyo hajat kula panjenengan diijabah kalih Gusti Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Monggo. Ala ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa min wa minhum ma bi ahlil badri ya Allah. Monggo. Salatullah Mugi-mugi barokah wawasan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat, sing sehat dia tambah sehat. Saya yakin yang hadir di sini tidak semuanya sehat. Pasti ada sing sebenere awake pegelinu, pasti ada sing sebenere sirahe ngelu, pasti ada sing sebenere awake pegel kabeh tapi kepengin hadir, saking inginnya hadir memaksa untuk hadir. Semoga penyakit-penyakit ilang kabeh, sing pegel linu ilang linune, sing sirahe ngelu ilang ngelune, sing loro mata ilang. Ilang matane, sing loro mata ya ilang loro motone. Amin Allahumma amin. Jadi acara siang hari ini pagi setengah siang meh beduk meh duhur niki bukan tanpa tujuan, bukan tanpa alasan. Sohibul Hajah berharap jenengan hadir di sini itu bukan hanya sekedar hadir, tapi ikut mendoakan. Mendoakan siapa? Mendoakan putranya nggih menika ingkang mantun dikhitan. Adik panggilannya sinten le? Panggilannya sinten sayangku? Nama panggilnya siapa? Nak boso Tegale apa sih boso Tegale? Jenengmu? Jenenge siapa? Arane sampean arane sapa? Mas Radi. Arane sapa? Jadi mendoakan Mas Radit semoga setelah dikhitan dibancai, nek basa Surabaya dibancai, nek mriki napa? Diselameti, didatangkan segini banyaknya orang, tujuannya untuk apa? Semuanya mendoakan Mas Radit. Dan jenengan kalau mendoakan orang lain jangan ragu, karena doa yang baik akan kembali pada diri kita sendiri. Dan ini keluarga juga menunjukkan bahwa anaknya sudah telah melakukan kewajiban sebagai umat muslim. Nggih menika dikhitan. Setelah khitan ojo sampai ninggal sholat, ojo sampai ninggal kewajiban-kewajiban yang seharusnya dilakukan sebagai umat muslim. Jenengan tahu mboten, dulu yang pertama kali dikhitan itu siapa? Siapa orang yang pertama kali dikhitan? Nabiullah Ibrahim alaihis salam. Dulu orang yang pertama kali dikhitan nggih menika Nabi Ibrahim. Dikhitan, dapat perintah khitan, dapat perintah sunat. Nak mriki basane napa? Sunat sami nggih. Dapat perintah sunat itu ketika Nabiullah Ibrahim alaihi salam menginjak usia 80 tahun. Sopo ngomong alot itu? 80 tahun perintah khitan diberikan kepada Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Gek dulu itu belum canggih seperti sekarang. Sekarang kan khitan banyak yang nggak sakit. Biasanya sing ngapunten, sing menangi, semerap menangi. Menangi itu ngaputi, apa-apa. Yang ngalami khitan sakit niku biasanya bapak-bapak sing wis tua-tua. Zaman biyen niku biasanya sembuhnya lama, iso-iso saulan, iso-iso lama. Sekarang teknologi sudah canggih, ono sunat modele sunat laser, di laser teko adoh tel sampun, gampang, ora sakit penyembuhannya, 2 hari 3 hari aman. Lah niki bapak-bapake ten mriki pun sunat sedaya napa dereng? Napa? Napa? Pak Amin, Pak sinten? Pak Lebe. Oh niki Pak Lebe. Masya Allah. Pak Lebe sampun sunat napa dereng? Astagfirullahaladzim. Sallu ala Nabi Muhammad. Jadi ngapunten, menginjak lare niki sampun dikhitan, ini kudu ngati-ngati, harus berhati-hati. Kenapa? Karena sekarang lare-lare niki tantangane niku ora main-main. Sakniki tantangane setan gepeng, nggih menika HP. Nek mriki HP. Nak Surabaya HP. Nak mriki HP. Nak Surabaya HP, nek mriki HP. Nak Surabaya ABC, nang kene ABC. Sallu ala Nabi Muhammad. Kudu menghindari dosa-dosa gede. Dosa-dosa gede niku napa mawon? Dosa gede niku termasuk ninggal salat. Ninggal salat niku dosa cilik napa dosa gede? Dosa gede. Terus napa malih dosa gede? Ternyata ada beberapa dosa gede yang harus ditinggalkan. Napa niku? Ala unabbiukum bi akbaril kabair. Ada beberapa dosa besar sing wajib kula jenengan hindari lan anak turun kula jenengan kudu dijaga teko dosa-dosa niki. Napa niku? Sing pertama al isyraku billah. Syirik. Syirik niku napa? Syirik niku menyekutukan Allah. Syirik niku menyekutukan Allah, menyembah selain Allah. Menyembah selain Allah berarti termasuk dosa cilik napa dosa gede? Dosa gede. Kadang-kadang kita tidak kerasa, oh aku menyembah hanya kepada Allah, aku tidak mungkin menyembah kepada selain Allah. Tapi kadang-kadang kelakuane, tingkah tingkah lakune menggambarkan kesyirikan. Contohnya apa? Ketika punya masalah, datangnya bukan kepada Allah, tapi ke Mbah Dukun. Dagangan gak payu, tekone ora nang Gusti Allah, tapi neng Mbah. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin. Ki jamaah apa? Konon katanya sakitnya karena diguna. Allahu Akbar. Berarti kan menyekutukan Allah, padahal yang memberi masalah adalah Allah, yang memberi solusi juga Allah. Dan Allah tidak mungkin tidak punya tujuan memberikan jenengan masalah, dan Allah tidak akan memberikan jenengan masalah di luar dari kemampuan hambanya. Do you understand? Yes, pinter ini. Oke, coba regu A, do you understand? Paham ora paham sing penting muni. Pengajian oleh apa? Sallu ala Nabi Muhammad. Coba sekarang regu A, regu B diam ya. Regu A, regu C diam, regu B. Iki regu apa sih? Oh, C, regu C. Regu A, regu B diam, regu C, regu C. Do you understand? C, regu B, regu B. Do you understand? Regu C, regu C. Do you understand? Iki kaya wong marah-marah iki. Sallu ala Nabi Muhammad. Dados ngapunten, ternyata anak niki ojo sampai syirik nang gone Gusti Allah. Ojo sampai, jangan sampai menyekutukan Allah. Kadang kita tidak kerasa menyekutukan Allah, gak ada masalah tekone ora nang gone Gusti Allah. Gak ada ujian, diparingi ujian kalih Gusti Allah, tekone ora nang gone Gusti Allah. Dagangan ora payu lho tekone nang dukun. Mbah, pripun, Mbah? Dagangan kula niki kok nyenyek mawon. Mbah dukune jawab, asline dagangane sampean niku ora nyenyek. Cuman wingi mari disiram lemah kuburan. Semerap lemah. Kalau di sini lemah apa? Lemah. Wingi mari disiram lemah kuburan ambek tanggamu. Nek tonggo napa tonggo? Tangga ambek tanggamu. Loh, mbah kok semerap? Oh, mbah iki waskita. Awas ternyata. Omamu ngadep ngulon to? Loh, kok semerap mbah? Mbah wingi liwat kono. Lho mboten, Mbah. Omah kula ngadep ngetan. Lah iya, depno ngulon. Ngono iku mergo ngomonge karo dukun. Padahal ngapunten, kalau jenengan punya masalah, datangnya kepada Allah, biasanya solusinya datangnya tidak terduga. Datangnya itu dari jalan yang justru kadang kita tidak pernah pikirkan. Min haitsu la yahtasib, moro-moro ono wae dalane. Moro-moro rencanane niki lho, apik wae. Makanya jangan bergantung kepada manusia, bergantung hanya kepada Allah. Karena kalau jenengan bergantung kepada manusia, siap-siap kecewa. Jenengan nek bergantung kali menungso, siap-siap kecewa. Soalnya menungso niki ora ono sing sempurna. Sedaya nggadah kesalahan, nggadah kekurangane dhewe. Dhewe nggih napa mboten? Nggih, tiada gading yang tak retak, tiada mawar yang tak berduri, tiada bantal yang tak beriler, tiada hidung yang tak beropel. Sedaya nggadah kurange dhewe dhewe. Itulah kenapa kula jenengan sing pertama ojo sampai syirik, jangan sampai menyekutukan Allah. Yang kedua, sing pertama al-isyraku billah. Dosa gede sing nomor loro, wa uququl waliden. Napa niku? Wani nang wong tua, berani terhadap orang. Berarti wani nang wong tua niku dosa cilik napa dosa gede? Lah sekarang arek-arek putra-putri kula jenengan sing wani nang gone wong tua tambah sithik apa tambah akeh? Nek basa mriki sithik. Sithik napa? Lah mosok tambah sacuwil napa tambah akeh? Nek akeh napa? Kathah. Tambah sithik napa tambah kathah? Tambah kathah. Sekarang lho lare-lare padha wani karo wong tuane. Nggih napa mboten? Nggih. Orang tua seolah-olah kaya dikongkon-kongkon. Semerap dikongkon-kongkon. Diperintah-perintah. Sekarang bukan anaknya yang takzim kepada orang tuanya, tapi orang tuanya yang harus tunduk kepada anaknya. Nggih napa mboten? Anak nyuwun napa-napa kudu keturutan, nyuwun tumbasno napa-napa kudu dina iki. Nggih napa mboten? Padahal ngapunten, kalau zaman dulu lare-lare jenengan tenggene wong tua, "Bu, punya uang napa mboten?" "Mboten." "Ya wis, gak beli dulu." Anak sekarang mau minta apa harus ada. Nggih napa mboten? Makanya kenapa kok dulu itu, ngapunten, anak-anak zaman dulu itu secara pendidikan agama dia terpantau. Karena diakui atau tidak, masalah pendidikan ngaji itu kan lebih maju sekarang daripada zaman dulu. Sekarang anak-anak kecil sudah hatam Al-Quran. Leres nggih? Bener. Dulu jenengan SMA itu ada yang belum hatam Al-Quran. Tapi pendampingan ustadz terus berjalan. Ngaji sampai gede, bahkan sampai lulus SMA, SD, SMP, SMA tetap ngaji, pendampingan ustadz terus berjalan. Sekarang anak-anak kecil hatam Al-Quran kelas 1, hatam Al-Quran kelas 2, munggah SMP, munggah SMA, wis ora tau ana sing gelem ngaji. Nggih napa mboten? Jadi tidak ada pendampingan ustadz. Pendampingan ustadz ini lho mboten wonten. Ustadz sing bagian ngandan-ngandani, semerap ngandan-ngandani, apa? Mengnuturi, apa? Ngajari, sing bagian ngajari, menasehati, sing bagian menasehati niku lho ora ana. Soale pendampingan ustadz sudah tidak berjalan. Makane anak-anake ayo dididik ilmu agama sing sae. Diberikan ilmu agama yang bagus. Minimal iso maca Al-Qur'an. Di sini ada TPQ? TPQ apa TPA? TPQ. Di sini TPA apa TPQ? TPQ. Minimal anak ngaji. Saya sering menemui anak-anak sing biasane nak kula pengajian kan biasane nak wonten waktu lare-lare kula jak munggah, kula tangleti, "Sampean ngajine primen?" Nah, basane mriki primen nggih. "Sampean ngajine primen, nyampe nopo, jilid berapa?" Niku banyak kula temui orang ngaji, lah nyapa? Males. Lah terus orang tuanya di mana? Orang tuanya yang bagian menasehati dia, ayo ngaji. Untuk urusan selain agama ora apa-apa, tapi kalau urusan agama tidak bisa ditoleransi. Anak kudu pinter agama. Do you understand? Pokoknya anak aja sampai wani ning gone wong tua, aja yes yes wae. Sallu ala Nabi Muhammad. Soale anak nek wis ora ngerti ilmu agama niku nyusahno wong tua. Nggih napa mboten? Kerja wis sukses lali karo wong tuane, kerja gajine wis gede, wong tua ditelantarkan. Sekarang banyak. Makanya penting nyangga putra solih soliha. Makanya nak wonten lagu alamate anak soleh iku papat. Mantep iki, regu B iki mantep. Coba regu A. Alamate dah. Regu A iki wajahe ngene. Sedaya nggih, mangke tumes selawatan nggih. Ayo coba, ayo Mas. Alamate anak soleh bapak bakdane mukmin anut ing syariat. Hen lisane alus ngendikane kapindho. Ya Allah. Nggih. Sampean ningali aku nyanyi jerit-jerit nggih. Iku saking ulama. Jenengan mengke. Dia tepuk tangan. Janjane bar ngeten, bar diwal karomi tepuk tangan ngoten. Ki jajal tepuk tangan. Sing tepuk tangan tak doakan uangnya tambah banyak. Hutangnya lunas. Anaknya soli soliha. Bapak regu B iki, tua-tua iki. Ayo. Regu A, regu A. Lali lali. Ya ya, regu A, regu A. Ya ya, tua-tua, ayo. Tepuk tangan. Weh. Ternyata sekarang lebih semangat regu A daripada regu B. Sallu ala Nabi Muhammad. Ala unabbiukum bi akbaril kabair al isyraku billah wa uququl walidain. Wani nang nggone wong tua niki termasuk dosa gede. Yang ketiga, wa qaula zur. Apa itu? Berkata bohong. Ngapusi. Bujuki. Bojoni. Bodoni. Goroi, bodoni. Kadang kan ono, ada kan orang itu kalau ngomong ngobus ngono. Bujuk we, bodoni we senengane. Nggih napa mboten? Berarti bodoni niku dosa cilik napa dosa gede? Mangke nek wonten sing bodoni tenggene sekitar jenengan, ah bodoni iki dosa gede ngoten. Aja dilakoni, jangan sampai dilakukan. Contoh mawon, contoh. Jenengan tiba-tiba di rumah, anaknya datang dari luar. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ibu. Ibu. Ibu, ibu. Ibu, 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 ibu. Anaknya datang dengan membawa uang 100 juta. Diparingaken tenggene jenengan, Bu, niki damel ibu, kagem ibu, untuk ibu 100 juta. Jenengan seneng, alhamdulillah. Ini buat ibu tanak, nggih, niki damel ibu. Lah sampean oleh duit iki teko ndi? Nyolong, Bu. Napa Bu? Nyolong niku halal napa haram? Ayo coba. Jenengan ditangleti ngoten tapi ning tangan ana dhuwit 100 juta. Nyolong niku halal napa haram, Bu? Bingung jenengan. Akhirnya jawab, asline nyolong iku haram. Tapi nek olehe akeh ya ora apa-apa. Niku jenenge bodoni, berbohong. Gek ngapunten, Bu, makane aja gampang bujuki. Ojo gampang ngomong ngapusi, ojo gampang ngomong yang tidak sesuai dengan kenyataan. Gek biasane sing gampang keprocut, sing gampang ke seleo, sing gampang keseleo, sing gampang lambene napa? Basa aluse lambe mriki napa? Lambe niku alus. Alus. Nah alus napa? Ah, basane mriki kasar. Kula tak ndamel basa Surabaya. Congore. Cangkeme. Yang biasanya mudah terpeleset mulutnya itu biasanya laki-laki apa perempuan? Perempuan. Wong wedok niki biasanya gampang kepleset. Tidak bisa diakui atau tidak, wong wedok niki biasanya pancen gampang kepleset. Salah niku ora apa-apa, sing penting mau berubah, yang penting mau belajar. Manusia yang paling sempurna itu bukan dia yang tidak pernah melakukan dosa. Manusia yang sempurna adalah dia yang mau mengakui kesalahan, setelah itu belajar dan berjanji untuk tidak melakukan lagi. Do you understand? Makanya kudu hati-hati. Wonten salah setunggal cerita. Niki sudah capek napa dereng? Sampun napa lanjut? Ngantos jam pinten? Oh, Masya Allah. Nggih, penceramah mriki nek ceramah nggih berjam-jam ngoten niku nggih. Masya Allah, ora ndomble cangkeme. Pun lanjut. Ada sebuah cerita. Wonten jaman biyen niku ana raja sing sedang mencari tangan kanan. Maksudnya mencari tangan kanan niku pripun? Mencari orang kepercayaan. Mencari prajurit kepercayaan. Akhirnya diumumkan tenggene desa-desa. Pengumuman niki raja membuka lowongan untuk orang-orang terpercaya. Bagi siapa saja yang mau menjadi tangan kanan raja dan menjadi prajurit raja, semuanya ikut mendaftarkan ini. Akhirnya semuanya daftar. Ribuan orang mendaftar kepengin dadi tangan kanane raja. Sampai suatu ketika semua dites. Setelah dites, yang lolos masuk ada 10 orang. Ana 10. Bener nggih bosoku nggih? Ana, ayo wong kari muni 10 ora gelem, ayo. Ana regu A. Mupeng. Ana ada 10 prajurit yang sudah lolos tes. Setelah itu dites lagi, disaring lagi, tinggal sisa 3 orang. Yang berhasil lolos di tes-tesan tangan kanan raja. Akhirnya nopo? Ketika sudah 3 orang, raja langsung yang mengetes. Tes-tesannya bagaimana? 3 orang ini dimasukkan ke dalam ruangan. Mantun ngoten, raja masuk ke dalam ruangan itu. Dadak ketika raja masuk ke ruangan itu, raja mengeluarkan angin yang keluar dari bokong alias entut. Raja ngentut. Prrrt. Prrrt. Pokoknya ngentut. Setelah raja ngentut, ditinggallah kali raja ke ruangan raja. Monggo semuanya ke sini dites kali raja. Orang pertama ditanya, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Siapa namamu? Nama kulo A. Anggaplah A, nggih. Nama kulo A. Sudah siap? Sudah. Gini, sampean tadi kerungu apa ora? Aku ngentut. Kerungu raja, saya dengar raja. Ambune primen. Ambune, duh, jawab primen. Ambune. Orang pertama menjawab, jawab nopo? Rojo, entutnya raja adalah bau yang paling wangi yang pernah saya temui. Ora ono wong sing entute sewangi jenengan. Pokoke entute sampean sing paling wangi raja. Akhirnya nopo? Raja bilang ke orang ini, wes sampean ora lulus tes. Keluarlah dari ruangan. Orang kedua masuk, ditakoni kali raja, langsung aja ya. Nggih raja, sampean mau kerungu aku ngentut? Semerap raja, ambune primen. Orang pertama tadi menjawab wangi. Yang kedua dia bilang, oh wong mau jawab wangi ora lulus, berarti aku saiki jawabe mambu ra enak ngono we. Nak basa Tegal ora enak napa? Mambu basin. Napa? Bacin. Bacin. Mriki basane bacin. Kegaya nemen. Rojo, mohon maaf sekali, mambu entote sampean, mambu bacin. Saya tidak pernah menemui entut yang lebih bacin daripada entutmu. Akhirnya nopo? Rojo bilang, wes, sampean ora lulus, ora terima. Loh, kok gak keterima? keterima? Padahal dia jujur. Kok gak keterima? Terus akhirnya orang ketiga masuk. Seret. Wes langsung ayo. Sampean mau kerungu apa ora? Iki entutku kepireng. Saya dengar, Raja. Ambune primen? Orang ini diam dan menjawab, "Kulo pilek, Raja." Pentingnya jujur, tapi juga penting menjaga perasaan orang lain. Berarti bohong itu boleh kalau di situasi darurat. Maksudnya di situasi darurat itu bagaimana? Contoh, untuk mengakurkan dua orang yang tidak akur. Misalnya, ono Sumiati karo Sulastri. Ono sing nang kene jenenge Sumiati. Ono wong loro jenenge Sumiati karo Sulastri. Iki wonge ora akur. Terus jenengan ngomong tenggene Sulastri, "Bu Sulastri, Bu Sumiati lo ngomong nek sampean iku tambah ayu." Lho iya ta? Terus jenengan ngomong tenggene Sumiati, "Bu, terus Bu Sulastri lo sampean lo uripe tambah penak, didelok sampean ki uripe nikmat, sampean yo jarene wong apik." Untuk mengakurkan dua orang, ini ternyata nggak apa-apa. Diperbolehkan untuk berbohong. Tapi yo tujuannya kudu apik. Jangan dikurang-kurangi, jangan dilebih-lebihkan. Do you understand? Sing penting seduaya sing hadir tenggene mriki, mugi-mugi anak-anake solih-solihah kabeh. Mugi-mugi anake apik kabeh. Anak-anak yang bisa membanggakan kedua orang tuanya. Sing cantik, klambine apik, akhlake baik. Nggih napa mboten? Digambarkan di sebuah lagu, bocah cilik cilik jejer mare mare. Lho, mboten semerap lagu niki? Ora ngerti? Ya, sing semerap jenengan nyanyi nggih. Sing mboten ngertos jenengan tumut sholawatane mawon. Soli ngoten nggih. Jejer mare mare sandangane resik tumindake bocah cilik cilik jejer mare mare sandangane resik tumindake cek sandangane resik becik sandangane resik becik sholli wa sallim daiman ala Ahmad sholli daiman ala Ahmad wal ali biman qad wahada wal ali wal ashab qad wahada sholli wa sallim daiman ala Ahmad sholli biman qad wahada bocah. Wal ali wal ashabi ma wal ali wal ashabi lela lela lekot anak lanang nandur jago cilik ngaji cilik ngaji besok gede dadi wong agung lelo lelo lekot anak lanang nandur jago cilik ngaji cilik ngaji besok gede dadi wong agung cilik ngaji cilik ngaji besok gede dadi wong agung cilik ngaji cilik ngaji besok gede dadi wong agung sholli iman Allahumma sholli iman ala Ahmad wal ali bima qad wahada wal bima qad wahada. Ya Allah Rabbi la ilaha illallah bima qad wahada langsung. Kelalen. Lah pripun niki sampun apa lanjut? Ya langsung bima qad wahada langsung. Wah, telat. Oke, kula baleni malih mangke refe kan kurang siji. Oke, kula ngref. Terus bima qad wahada langsung sedaya nggih. Saestu lho nggih. Janji. Ayo regu A tomet nggih. Regu tua-tua tomet. Alah ya, regu C lungguh kursi ora melu. Regu A, regu B, regu C tomet sedaya nggih. Mangke bima qad wahada langsung ngoten nggih. Kok jajal lak mesti apik, kok dadine mesti apik. Ayo Mas. Becek ketitik anak wadon resek-resek cilik ngaji dok cilik ngaji besok gede dadi wong aji becek ketitik anak wadon resek-resek cilik ngaji dok cilik ngaji besok gede dadi wong aji cilik ngaji dok cilik ngaji besok gede dadi wong aji cilik ngaji dok cilik ngaji besok gede dadi wong aji sholli iman Allahumma sholli iman ala Ahmad wal ali bima qad wahada wal ahli wal ashabi man qad wahada. Lah ngopo kok? Wow. Apik to? Apik to? Wah, ngoten. Nggih. Maning apa? Sallu ala Nabi Muhammad. Mugi-mugi sing hadir meriki binaringan putra-putrine soleh-solehah kabeh. Maka dengan berakhirnya lagu tadi berakhir pula perjumpaan kita pada siang hari ini. Sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama. Semoga bisa bertemu kembali di lain waktu, di lain kesempatan bersama New. Kok iso palapa itu? Pengaosan, mugi-mugi barokah manfaat. Sing apik jenengan beto mantuk, sing elek aja digawa mantuk. Jangan dibawa pulang. Awas, jangan mengangkat bokong terlebih dahulu sebelum ditutup doa. Sing mulih sadurunge ditutup doa, ya tak dongakno urip. Tapi sing tenggene meriki sampai mantun donga, kula doakan semoga rezekinya tambah banyak. Saged ziarah Mekah Madinah. Amin Allahumma amin. Ada yang doa? Ada. Mangke tenggene mriki rumiyin sampai mantun donga, nggih. Janji pada hakikatnya yang kita cari adalah doa. Kalau nyuwun agungipun pangapunten, pasti ada bahasa-bahasa kula sing menawi mboten pas atau tidak sama dengan di sini atau radi kasar. Kalau nyuwun agungipun pangapunten, pada hakikatnya kula tidak sengaja. Kalau nyuwun agungipun pangapunten sedaya kesalahan-kesalahan kula, kalau tutup wal afu minkum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang Bu, nanggap po, ngundang nggih, mangke nggih. Pun. Terima kasih kepada Ustadzah Ning Umi Laila yang telah memberikan kepada kita semua ilmu yang bermanfaat, juga hiburan yang sangat menghibur. Tibalah saatnya acara kita ditutup dengan doa. Kepada Kiai Zainuddin dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lido illahi ta'ala syafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina syafi'ina wa qarina dhuhrina wa maulana Muhammad wa sallim tabaraka wa ta'ala an sadatina khabir rasul ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan yu'abina wa yukafi masjid. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa adimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tunzina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilan jamil hajat wa tahuna biha min jami'i sayyiat wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tubalina aqsal khayati bil harat bil hayat wa ba'dal mamat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma wafiqna lijtanba'il fadail wa jannibna min iqtar rajail. Rabbana taqabbal minna adarana wa salim umurana wa sahmahtunana wa qti tuyunana wa balih amalana wa Ya Allah, muliakan anak kami yang ini, panjangkan umurnya ya Allah, terangilah hatinya ya Allah, teguhkanlah iman Islamnya ya Allah, perbaikilah amal perbuatannya ya Allah, lapangkanlah rezekinya ya Allah, dekatkanlah pada kebaikan ya Allah, dan jauhkan dari keburukan ya Allah. Jadikan anak yang soleh, jadikan anak yang soleh. Dia jadi anak yang soleh. Amin amin ya rabbal alamin. Ya Allah, kabulkan permohonan kami ini ya Allah. Ridhoilah keinginan kami ini ya Allah.